Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga DC ya guys. Iki DC ki mempersiapkan bontot. DC karo Pak Su ki arep melok kerja ning mbaon guys. Sing ku DC bagian nelacar telek pitik, sing Pak Su bagian ngusung. Kaya ambek Lek Damira karo Lepri, pokoknya sak tenaga-tenagane iki guys. Tapi kok segone sik panas. Lho sego sak mili guys. Mau dhisik mau masak sego tok. Dik lawo iki wis ndingi ayam. Dikecapi ngono kuwi, dikeki anak lanang guys. Kon mek kok ngono, tapi kok entuk kumek iki kok ora tak weki kuah. Dadine ora nek kuahe. Garingan tok ngono iki engko. Ya sego uduk apa ki tak gawani kabeh iki. Sego uduk tak gawa lah ya Mas nek nggo sarapan ya. Sing ki engko dienggo makan siang. Sing sego anyar ki engko guys. Dadi niki gak mambu. Wes siapan ki kaos kaki ini tenan lho. Iki. Tireng lho. Sarung tangan apa? Ini tuh tak ambil kabeh teko karek. Persiapan nih guys. Arek nunggu kanca-kancane sing komulo sih paling lek Wartono ya wis iso melo. Ndekne iki pokoke nggih ngapuntene mawon nggih. Pokoke 2 hari dhisik gak fokus bales-balesi komen guys, soalnya yo sibuk 2 dina kuwi masakan ning gone anak-anak terone Mbah Pomo nggih. Dadi dhisik iki gak fokus bales-balesi komen guys. Walah pola iki wer ngono temandang kok ngantek bengi yo terus langsung ngupload iki yo waktune iki lama guys. Dadi engko nek aku apa tak tinggal nganu ki yo uga uman istirahat. Paling gak jam 10, jam 11 iki dhisik agek mapan turu perkara niki ngupload guys. Tapi gak apa-apa nggih, engko nek ana kesempatan utawa nganu nggih tak bales. Jane ngono kuwi yo gak penak guys. Ning atine dhisik iki komen ngene-ngene yo gak penak nggih, gak tak bales. Tapi yo piye meneh nggih. Cara mono ki waktu guys. Waktune iki ngono lho kok enak-enak aku nyekeli HP sedangkan iki urung dicandak. Dadine masakan esuk tandur, bar tandur kuwi adus wah biur. Lah sing sapa Mas Bagus ki wis nganu, esuk wis pesen dhisik HP budal tandur ki. Nganu ya Bos, aja lali engko masak ngono yo. Aku ki wis ngetek sedelok-sedelok guys. Kan budal isu jam 9 ya wis balik. Jam 9 teko omah adus, teko omah ya langsung gercep gaspol masak. Ya sapa baturku ya karo Dinda. Tak kon ngiwangi Dinda ya guys. Dadi ya wis donga-dina ae ya guys. Wong ya ora terus iso maksude ora iso balesi komen ki yo nek nuju dhisik kuwi banget sibuke guys. Nek santai waktu nganu kuwi yo tak balesi kok guys. Kan yo trimo piye yo. Kadang enek sing teko ngene de nganu apa pakai sunscreen apa de ngono. Nek dhisik iki tetep ning panasan iki tetep rai iki tak paringi sunscreen guys. Ben supaya niki ben gak terlalu kena terpapar sinar matahari, gak terlalu iya ya guys. Pokoknya tak meno tak tukokno dhisik iki pakai sunscreen kuwi only you. Nggih, pakai only you. Kuwi sunscreen dhisik sing cocok yo kuwi guys. Sunscreen opo ae sing cocok yo only you nggih. Wis tak bales nganggo Viti ya nggih Bu. Dadi komen-komene gak iso bales. Terus karo Ibu Eza Kurniawan nggih, wijere yo mudik teng Jogja. Semoga selamat di perjalanan. Pokoknya selamat sampai tujuan. Pulang pergine diparingi selamat seger waras ya guys. Ora enek alangan apa-apa. Muga-muga mudike di perjalanan yo diparingi lancar, diparingi sehat, gak enek alangan apa-apa ngono ya guys.
Wis iki sih tak mempersiapkan tak blusuk-blusukne tas iki yo, Guys. Tas punggung. Tak blusuk-blusukno kene wis banyune wis nggawa sak aqua gedhe. Engko gek-gek iki dhisih karo Pak Su kan tempate ki engko berpisah. Maksudnya iki dhisih sing ning Baon Anyar, nelecer telek kuwi sing Pak Su engko sing ning Baon sing Kawak. Nggih. Bature engko aku lek Damira ambek Mbah Sumi, wong telu tok. Engko sing Pak Su sing tukang ngusung. Mangane montore iki dijolno montore Mas Agus. Wis ngono iki, Guys, engko dilanjut neh nggih. Piye? Lah tapi nggawane kuwi lek pondong sampean ya. Apa? Lah aku gak nggo sayuk ye, woh iki. Lah. Lek Yanto mang wis rono. Wis nyelip aku, Dik. Aku diselip ning pasar templek ngono lho. Kayak bater melek yo aku. Sapa? Lah sing kidulan go ngon, Mbah Sumi gak melo? Doma. Ya dinteni ya. Kon ngewangi nyangking opo ngono. Iya kan jane. Iya. Wong engko mbah melok mbah ora lek. Paling cara gelem nusul ndrawan-awananku. Awan dah ya awan paling. Wong anu Dik, omahe kan sik mblangkrah nek meneng ngresiki omah-omah sik. Kene karep bagus sih. Selukane yo ngono nek tare bagus sik. Tober ngono ae. Tober. Tober. Iki warung lengganane Mas Tober jere Jamila. Tober. Mas Tober. Wis duwe portal sing ning kono ki lek kowe.
portale. Wis Sing godah es. wis loro. Ya wis Wis mengape sekowak, digawani neh iki. Wis sekowak cok sing lecet cok. Portale. Iya mbek sapa yang golek? Wartono barang jere ya? Lah jere nek menawa wis iso deh lek Wartono nek menawa ngono. Engko kok dhewe ngacak kene lor. Kok setengah hari lek paling kok nggih ngalih ngidul. Jerene. Mbok kowe roh kemaru bukan ku sepatu ngono an. Kemarung iki piye? Eri ya? Iya. Lah makane aku ki yo jagani kuwi. Jagani gak nganggur. Padhe sempat digawa ora? Pakde sepatune ditukokno Mas Ari putih ngono kok. Masakna yo ngene iki. Gak. Cok mateng. Nek iki aku sing nukokno buke iki kok. Taiwan kono kok. Tapi mbok nek tuku paling kok kene ngono kok cuma. Aku dikirimi iki ndeknane. Lah es batune? Black. Lah yo. Lah kok gak anu ora dijipuk lek. Cipo wis lembab. Lho, ora sing kono nek gak diomongi gak yo gak roh nek banyune ning kene. Iya ora roh. Padhe sungguh susah. Man de Indra de Indra kono. Ora entak. Ora bisa. Biasane ya ora suwe. Lah yo, apa yo diinteni lah. Ya ta Mas bedal sik. Yang tong dhisik, Dik. Mbak Pur bareng kok melok ae aku ngono. Anu bojone yang tau. Heeh, melok ngono. Lah yo. Kok dadi apa sing lancar? Iya. Iki lho wong loro ae aku mbak Sumi. Lah wong kene yo jek Aku masak-masak. ngene jare budhe sampe melo. Lho lah aku ning kono rong dino lho lek iki iso temandang lek pri dek sore rono ki ngracik soto yo ora Iki iso. tak kenekno. Mbah, engko jek nek mrene cakingno. Soto. Sego aku kintek lesu aku Mbah Pri teko nyangking kok Mbah. Lah wong ora nang melok gak yo do mangan ning kono. Nyangking lho nyak. Mbok omong kowe omong budhe sek lho aku digawakno aku no. Lah aku yo ning kono lek pri meneng ae ora omong Dik. Aku ngene Mas aku berkat-berkat akeh kono Lho, aku no. yo pirang-pirang berkat Aku lho sego aku tak pengen cupno wegah paling kopake kan. Papat berkat Dik sore iki. Lah iya aku no. Walah ki nganu Mbak, cagak listrik berarti jenengan demek iki. Tak kira ki apa, tak inget ini. Kok ngewo-ngewo wong batinku. Itu tak cagak. Oh, alah. Lah kok nek dienggo ngusung gak kalong. Dienggo ngusung. Engko Pak Susung tukang ngusung. Mbak Andri. Mbak Hendrik jere. Lah iki sapa? Wong Lah sing Mbah Sumi engko cak Oh, sing sapa? ngusung wonten langsung rono lho. Iya. kabeh karo wakeh, langsung rono kabeh bareng-bareng. Iya malah ngono ya lek kok Timbang mencarane. sing glecer ya iso ngagem papat rek. Iya. Enak ngono. Sanggup daftar wis. Ngono. Balane satu persatu akhirnya lek Wartono lah kok nindir atau ketok golek dhuwit gedhe kok kowe iki kok Gede ngono ki. golek dhuwit gedhe ya lek Langsung tamu kamera masak. Ben, tak senenge kono. Ya Kasmita kok gak melok. Wis mbake dadi hitung lho. Dicatat. nggih Mbak Lah ya piye nderek piye Bu?
ini kau. Loro kan bos. Ya print. Oh iya, ini ya. Oke, semangat. marai nggawane abot yo guys, es batu ki abot njong.
Lho lah lek Yanto mangan bablas ning ndi? Lho, lah rek gak diomongi nek kene piye? Lek Yanto mang piye nek gak diomongi nek Idul? Ayo diomongi didarani kene rono paling. Ayo didarani rono. Lah iya lah piye ora ndek beli cara dibeli. Dibar api. Lho, lah sing koyo lek Yanto kudune nek sing ngomongi rono Ngene kene Lah piye? Engko gen diterno rene. Inuk lek entuk kumaya. Sarapan ning kene apa ning kono? Lho sarapan ning kene rek. Tuku awur ning kene kok. Lah iya. Bontote ning kene, Dik. Seneng ndi? Sama Sita. Yo kuwi lho. Lah engko digorono kabeh. Tangi melek kok yo saya sing golek gelek. Kok aku Lah, iya ndak bisa. Lah ndi portale ning kene jere? Pak, Lho, ndak kok ya apa-apa ya ning kene iki gak dijupuk wong lek. Ya guys, dolaran sarapan sik guys. Lek man, lah lek yang tok ngidul ke tesuk mangi lek gak ngenteni ya. Wong terus kene diomong urung bar digorono. kene rubar ngidul piye? Masane ra Lah ban piye nek gak nek sing ngomongi rono? Lah engko Lek diomong Yanto. diterno rene kok. Lho ning gubuk kono langsung iki. Semean. Lah piye cara ngono? Nek kene sing ngomongi gak yo ngenteni ngantek engko. Liwat rono diomongi kena. Bar sarapan kene engko. Ya bar sarapan. Bojone rono. Iya, sak bojone. Kabeh rek. Lho ora gelem ngenteni batore. 12. 5.000. Kuwi lho anu ya, seguduk ning buntelan wagih, Dik. Riko lawa. Ayo aling nglumpuk rono kae lho, Le. Cuman barang lu. Ya nglumpuk kae lho kono ayo. Lawa. Sarapan ya, sarapan. Sarapan temen iki. Iya nek samblene anu. Iya, nyar Pak Sarah mah. Pak Sarah mau kenapa? Apa? Pak Sarah. Ojo mani wak tenan, alung balur. Awake langsing apa-apa ki koyo aku ndene. Emang kok jangan jan. Wayahe sarapan. Sarapan ya. Jambur lumut. Aku gak makan. Kilo anu. Kilo Mas Bri. Wong itu Yang tok kare piye wong e? Kono lho. Ning gubuk iki. Lah ngono nek anu yo gak nang rene. Lek man kene lho, lek iki lho iwake ning kene. Iki lho, Pak. Iwak sing ngono Mas Arif iki lho. Ya, tegane tak. Lah, nang ngotak iki. Wong iki 30 kilo. Aku mau nggak orang Pak. Lalap semangka iki lho. Wah, aku gak. Aduh. Lalan ngomong anake wedok. Anak wedok numpak wiyeng itu. Jadi anu, awak itu ora penak ya. Mangan walang. Jujur nek Orang tuh itu lawak malang. sapa ya? Halo. Pak ini. Aku jane iki ora enek ora gelem. Kadang iki kudu ndek ora ngono. Mut ambek ogak ya, Le. Kaman wae ning kene, Lur. Oke lho, Le. Yo suwak ya ambil yo numpak yo. Enggak, tak sarapan. Paya jamur. Golek iku ta. Dia ngene Pak Gebak yang kok. Aku berkat berkat. Sing berkatku seputuk sing tak kene freezer lho. Rong lho. Mangan. Berkat papat kok. Bener lho. Tekok ale iki. Pesan tekan dan
Gandeng main Bawa dulu. aku wis jebuni ya. Oh, alah. Jangan melok. Aku ngeten ku lesu Mas sampe ngenteni Kok Pak Ka. kok ayo iki ora mambu. Wong metu dinteni. Lah nganu nek gak tekan dipanas. nang kene Mbah. Terus dhewe njaluk nganu njaluk sih nganu apa soto ambek sego uduk ngono. Sesuk tak nganune lek, tak ngeteh sak godhonge jati ngono dhuwur rene ya. Enak. Lha orang mambu nek Mbah kaya priserik. Inget tak godhong-godhonge ngono. Panganane kulo sapa sing ape mang? Ayo, Ya aku tak. ora entakno aku. Oh, tak. Mas jarang tuh berat. Lho tuk sandok poso kabeh. Berarti jadi kiai kok. Heeh. Poso. Banyak 20 kilo lho ndekane. Poso jan. Heeh. Nang poso apa ha? Apa? Heeh. Poso kabeh. Tambah pomot kok. Surabaya. Poso ning inggil. 26 dino. Wong sing kene ku wis berposo tau kabeh. Ora poso. Nah, ngene. Wis dilolone kawitane sing penting kan. Man. Lho prikane wae. Isih. Lho, iki yo kok ana primasan nggih dhewe. Yang no. Karek garuk. Iwak aku sik sak wajan, wajan. Kadang-kadang sama digawane. Iki ora anguk kok digawa iwake aku ngono. Timbangane ngono aku. Lek pri nek sore ra ngentekno wong lur tok weleman. Patang rongkol iki. Ngomong kurang jo kabeh iki aku enak iki aku. Gowo re patian tak 600 rep. Ya ayo potong gua. Cek nemek. Terus salah Pak salah. Oh Pak sayangnya kok. Ya, Tolong buka aku omah. kene. Kena. Gak doyan nek. Gowo iki. Ojo wae Jawa Pri. banyak potong ben rotok Jawa. Kanjule dijojono. Jawa. Aku ngene teko makane pringko mangkat. Jare mangkat lek. Oh, lanjut lah. Sudah boleh. Malah perilaku kok ngono. Motor resi ini ke bumbu lapi ya dulu Pak Tom. Nggih. Motor mah resi ya bumbu lapi ya. Ya, Jupiter kok. Bayani yo Iya, ini tenan. Lek Wartono apa ora lek. Lah itu ning Tanggawan iki wali wah, iki motor saka alam kunci ya. Limat pasar sampai piring. Tunggu kabel loro pot ora. Dobel ya. Lek Wartono mas timplongan tok ha. Lah iki Yo boleh. gorek mulai rek. Ketok ketok. Aku biasanya kan bulan jas hujan nek tak ndekne tak dipo. Alah. Angel priwonten. Umbah minggu ning angin iki me ayem tek niku. Ono gorek tok kubahne. Selain sing rumah mek murep lho. Yo iki. Rumah tetangga. Dah enak iki. Sing murah nggo nutupi ya. Ah, apa sih? Wong jan-jan apa ya. Kalau cara Yang wis kok kene rek tak iki bentungan kalau. Ah, njaluk ngono kuwi ayo. Arep ora ngatur ya, Pak. Iki ya. Terus tuh nganggur, iki mau nek nganggur. Lah, bentelan kok entak disoten lho. Telone 100 sawite. Ku mek telo bedhe kuwi wedu. ndak. Bosok. merah kepala. Lah yo nek godhog terus ya apa? Teko limpek kok. Dipeng utawa ora kepangan kula gue. Lah Pak Jarang jare dolah. Nganu gak gowe Pak Jarang no. Dolah urung kok lek no. Jare sing LPG entek alesane sing mbuh. Wong ora ngolah kok. Dadiane. Al pikir sampai piye pola iki. Ayo. Pangan kok piye? Padahal wesi lho yo, Bre. Asing kok kayak kerdus. Alah rono kemek kejajan iki mbae iki ayo kok mbok, Bre. Ora. Ora pangan wedhus oleh nek pan sapi ora oleh iki sampun kabeh. Iya, sapi tak kakak ya. Iku kacang Dik. Mbah iki. Aku dengan tangan ndang mek, Mas. Bagian bos iki. Sindi. Mbok bujur wae.
Terjeng ya. Aku dini anak kerupuk sungguh Pak Sarata tak sanggawa mangki. Enek kerupuk kecer mah ndak luwek sapa yo, Lek? Iya. Engko nang nerapan kepowele do mirah boten putih. Heeh, sadar ya, Mas. Ngene iki. Ya kan Bu. Kok Delok ting apa bintang. nggih. Pasukan. Aja kecer. Jangan lek. Lho Pak De. Sarapan aja. Aku mau pemek jeruk api-api gak sida. Oke aku nggo. Wong pangser. Wah, aku cara mampir aku wae. Aku gak Tuku patang yo nggo terus dulu. Saya naik gua kabeh. Pak kan tukang garuk-garuk ayam krono. Wong enak aja malah yo. Dari obek nganguk. Iya. Bablanan patuwa. Kayaknya tinggal kene kau. Alhamdulillah. Bener Mas Jon dono ndri. Ada anu ae kene. Lah iki kok lha engko ndri kan rene kan nggo iso. Bendungan guys. Tidak bendungan. Efeknya sepatu Pak. Sepatu duki. Wis sepatu wis serep. Oh, Kuwatir kaprah iki kok nek sepatu suwek yo engko njaluk anyar tukokno kuwi. Nah. Saya tak diom-diono kene. Bendungan Karang Nongko. Iki ngajokno. dublak kaboten. Wong-wong sikil cilik kaya patok gedene. Warunge ati lho iki. Iya. Ati. Apa? Warung. Walah lah. Iya, Mbak. Rono-rono kuwi. Dikat mau. Lah sepatuku aman terkendali. Bisa tembus dengan sepatu me. Enggak ada. Oh, alam Lah buat. mana bojomu sandalan. Ora nek sendalan dhek kan ngutung. Ute aja nterak-nterakno, Kang. Terus dalan ae montor mlung kok. Ental-ental anu. Wis nama kemo pae piye? Mun kudu ane ketus no kok. Oh alah. Gua Ah. kono. Lah tipis paling. Kok marung ki. Alah. Tipe kok Kenal kagak wis ora kenal kandel. bisa Mandu, tembus. Kak. Tembus. Nek kowe tok hal lah. Enggak sih permangan kamu iki. Lah lha engko pindho sik apa. Belum buka rekun. Harus suka kayak gini. Mulung pindho tok dingi. Lah piye gua yo wong loro. Iya wane nemek. Lah sing Kok ngusung dhek ngosok. Wong telu. Lho kok pine? Ade kowe Andri. Anu. Sing lecer wong papat. suka. Wah, lek yanto mau pe turun bubuk mbak. Kanggo Yang mabuk truk mata bumi. Lah sandan tekan tiga. Messi paling ndra. Ijo ora ora. Mujare sedya mau kene ora anu. Dan budak kena kata kena. Ora apa-apa le. ora apa-apa le. Iki wis jeblok kan ndang kok. Lah tengah malam yo, Mas. Kacang le. Kacang iki doakno ngono lah. Sing lahan anyar. Panganane iki sing piye awake dhewe? Sampur lho kok doae. Kacange awake dhewe mek saiki. Roti waleh aku. Bayu. Iki iki nggo Mbak iki dene. kayak nggo kan di. Ae jong-jong gawe tak parkir wae. Ayo kita. Oh kan jong apa-apa. Ning kene kan. Semute aki semut. Lah nek jong-jong kan dia wedi. Bae karo lanang iki. Wong lanang sing akeh. Akeh iki. Wong lanang ki mangani yo. Wis kacange ngene saiki lek sing wedok samene. Lho kok sama ketua Lah kontak iki digowo ndi, Mas? Gorono ya. itu lek kok barbar kok melok rono rek. Ya mbok gowo kowe. Iya tak gawe ning itu. Buka gubuk. Tutup. Getok. Banyune tok ae tinggal. Tinggal godhog goreng karo Lupa Mbak, anu segane korono. Goreng enak. Godhog goreng karo enak. Itu lindri. Gedok li. Aku ini naik ning kono sak bayang iki wis bongkok. Wis ya. Alang sama ini. Apa mek alang tok kok. Ya wis ngono guys, engko dilanjut nah. Oh, ke film.